nuwun nuwun kawula nuwun. Pandrinipun sesepuh sepuh para pepunden ingkang sampun pono ing pamawas lebtuk ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten. Panjenenganipun para priagung, para sarjana sujananing budi, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes piminundi, langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para alim, para ulama ingkang tansah rinten dalu sumandhi kitabing suci wahyuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun ingkang hamengku karya sumrambah kadang pisan sutrisna. Tuwin pangomyong risang temanten kakung ingkang mijil sanging laladan jalan wijaya. Tuwin para kadang kaneman kadang perdo muda lan mudi. Sarening wekdal sampun sawetawis panjenenganipun pangadi busana endang makeup paripurna anggenipun ngrucat busananing risang temanten sarimbit miturut adat Widiwidana Surakarta hadiningrat. Keparenga risang temanten kakung saged lumebet wonten ing madyaning pahargyan. Sak sampunipun risang temanten putri kenya Ayu Tasya Della Marlin Jessica kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana ingkang sak mangke badhe hamapak rawuhipun kang Raka Garwa. Pepudayanipun pun bagus Karel Sumayasa SPD ingkang sak mangke badhe piniji wonten ing sasonaning panggih. Risang temanten kakung yen to kacandra anggenipun malaksana saya cedhak saya cetha saya caket saya ngalila. Sinten to ingkang kepareng malaksana anggenipun ambobong amondong wujudipun kayu klepu Dewandaru Jayandaru. Nenggih panjenenganipun kadang kaneman ingkang kembar pasuryanipun ingkang sampun kepareng andherekaken tindak nyori sang temanten putri kenya Ayu Tasya Della Marlin Jessica mandhap saking Sitinggil Binaturata. Risang temanten putri ingkang den apit keng Rama dalageng ibu ingkang sampun kepareng jengkar saking palenggahanipun mandhap saking Sitinggil Binaturata ingkang sampun kepareng kanthi lon-lonan hamapak rawuhipun keng Raka Garwa. Pepudayanipun pun bagus Karel Sumayasa. Sinten to ingkang sampun kepareng ngrumini lampah nenggih kadang kaneman ingkang saged dipun wastani Senopati sak kembaran. Kagem Mas Tamrin keparenga hanggantos salah setunggaling gongso arupi kebugiru kangge pangiringing risang temanten sarimbit badhe kalaksanan tumapak ing adicara dhaup. Kanthi memuja lan memujining dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Kanthi cemelenggunging ungling gongsa kebugiru pratandha risang temanten sarimbit badhe kalaksanan tumapak ing adicara dhaup. Tansah kumlawi astanipun.
Risang temanten saribit tansah katingal kumlawi astanipun ingkang sampun keparang samyo abebalangan ambalang gantal ambalang suruh suruh matemurose. Panjrinipun Mbak Okta ingkang sampun keparang hanya ketipu wujudipun Bokor Kencana ingkang isinipun tirta wening tirta sekar. Ugi ingkang sampun keparang angrapal japa mantra-mantra umbul donga. Mugi anggenipun risang temanten saribit ngleksanani tumapak ing adicara daup ingkang sak mangke tansah manggihana rahayu wilujeng ngantos paripurna. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Sak sampunipun risang temanten sarimbit kabasuh kanthi tirta wening tirta sekar dene wiji kaping 3 ambalan. Keparang Kanyo Ayu, Tasya Dila, Marlin Jessica. Saged keparang Anjeng Kusum membah astanipun. Duh Kang Mas. Ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan ngaturaken bekti kula katur Kang Mas. Sak sampunipun risang temanten putri Kanyo Ayu, Tasya Dela, Marlin Jessica anjengku sumembah astanipun. Mugi kepareng panjenenganipun binagus Karel Sumayasa saged kepareng sigra hanggedruk wujudipun kanaan Antigo. Kanaan Antigo padha pecah saknalika. Pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawenting Rama. Pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawenting ibu sak mangke saged manjing jroning pribadi. Setelah mempelai pria memecahkan telur dan setelah mempelai wanita, Mbak Tasya membasuh kedua kaki sang suami tercinta. Kemudian acara berikutnya kedua mempelai nantinya akan diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke singgasana pelaminan. Dumateng Pangringgo Wirapitoswara saking keluarga agung Transnada keparenga saged ngaturaken salah setunggaling gongso arupi kodhok ngorek kangge pangiringing nisang temanten saribit badhe kanthi lon-lonan kaboyong kang rama dalah kang ibu minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Kanthi jemelenggunging ungling gongso kodhok ngorek ingkang sampun dipunaturaken pangadi Wirapitoswara. Menika kangge pangiringi risang temanten saribit kaboyong kang rama dalah kang ibu minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Sindur binayang-binayang kari tata tataning laksana den mersuh. Nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awiya jinempana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Ing ngarsa Suntulada panjenenganipun Kanjeng Rama sak sampunipun hanampi wujudipun selendang kawung ingkang sinulam benang janing.
ingkang kelersan panjenenganipun Kanjeng Ibu ingkang sampun kepareng amboyong nak temanten sarimbit ngendikaning Kanjeng Ibu nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu tutno lakune wong tuamu yo nggir. Panjenenganipun Kanjeng Ibu ingkang sampun kepareng amboyong nak temanten sarimbit yen to kacandra anggenipun malaksana saben sepecak andhek saben sepecak manoleh. Nggir, tutno lakune wong tuamu yo nggir. Setelah kedua mempelai diboyong oleh ibu tercinta menuju ke pelaminan, kemudian orang tua tercinta bisa untuk mendudukan putra putrinipun panjenengan di kursi kebesaran bilu berdua, kursi bagikan sang raja dan sang ratu. Kemudian orang tua tercinta bisa duduk di samping kanan kiri putra putrinipun panjenengan, dikarenakan nanti akan dilaksanakan rangkaian acara berikutnya berupa acara sungkem pangabekten. Nun sagunging para lenggah para rawuh, langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun sesepuh bini sepuh aji sepuh tuwin para pepunden. Risang temanten sarimbit katingal mandhap saking palenggahanipun. Risang temanten sarimbit katingal mandhap saking palenggahanipun tansah katingal pangati-ati ngaraksuan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama, ngaturaken bekti kula konjuk Kanjeng Rama lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Rumangsa kadodok rasaning atiku nggir, wong tuamu eling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliding saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tuamu anakku cah bagus kelawan cah ayu. Bungah rasaning atiku nggir, tak tampa bektimu marang wong tuamu anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Nanging sing dadi welingi tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Nggir, andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat, bekti marang wong tuamu banjur welingi wong tuamu ngaraksuan bekti marang kadang pisan kunggir. Kanthi mongkok bombong marahipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimbit. Setelah kedua mempelai menghadapi hadapan orang tua tercinta, kali ini kedua mempelai beralih menghadap di hadapan orang tua tercinta dari mempelai pria. Saksampunipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu gadhahi piweling tumrape putra putrinipun.
anggenipun andisi anggonipun manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Sasampunipun ngarak sowan dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Nggih, anakku cah bagus lawan cah ayu. Ngarak sowana bekti marang kadang pisan kunggir. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ketawang Sri Nalendra. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ketawang Sri Nalendra ingkang dipunaturaken pangadi wirapita swara transnada. Risang temanten saribit katingal sampun ngarak sowan sugeng dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Sunarta dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Paisah. Kanthi mongkok bombong manahipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu sak sampunipun mangertosi putra putrinipun sampun katingal dewasa. Yen to kacandra panjenenganipun Kanjeng Rama takaya bebasan kajugurukan wukir sari kablebekan segaraning madu. Sak sampunipun risang temanten sarimbit, sak sampunipun putra putrinipun sampun nglaksanani ibadah pernikahan. Sak sampunipun paripurna risang temanten sarimbit nglaksanani tumapak ing adicara sungkem pangabekten. Menika menggati tilaksana adicara ingkang salajengipun sak sampunipun risang temanten saribit kalenggahan wonten ing kursi gading dampar kencana numinjih arupi adicara kacar kucur. Putra putrinya, orang tua tercintanya, kebetulan tidak bisa ataupun tidak mampu membendung air matanya keluar. Insya Allah ini merupakan tangis bahagia. Sak sampunipun risang temanten sarimbit nglaksanani acaraning sungkem pangabekten. Menika katingal risang temanten sarimbit nglaksanani tumapak ing adicara kacar kucur. Kacar kucur. Kacar kucur kacang kawak delik kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugia nyanak. Kacar kucur wong liya dadi sedulur yen wis dadi sedulur mugia ndulur. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh. Kasepuhan ing talatah Jalan Serayu. Sak sampunipun paripurna risang temanten saribit nglaksanani tumapak ing adicara kacar kucur. Menika menggati tilaksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar limah, dahar walimah. Dahar limah, dahar walimah.
dahar kelima dahar walima risang temanten sanibet katingal sampun paripurna anggenipun samiya adedulangan kang raka andulang keng garwa semanten ugi kosok wangsulipun keng garwa andulang keng raka upacarane kados mekaten ingkang saged dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Sak sampunipun paripurna adicara Kembul Bujana Andrawina risang temanten sanibet kaleksanani tumapak ing adicara unjukan tirtawening. Sak sampunipun unjukan tirtawening paripurna menika tasih wonten titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi bedah ingkung utawi sempal ingkung ingkang dipunaturaken keluarga agung para widodari pangadibusana Indang Make Up. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh mekaten menggah rantaman adicara dawuhipun risang temanten sarimbit hawit jengkar saking panti pamondokan panti Palerman ingkang sampun kaarak lumebet wonten ing madyaning bahargian ingkang sampun kadhawuhaken ugi kaboyong minggah wonten ing Sitinggil Binaturata adicara sungkem pangabekten adicara kacar kucur dahar kelima dahar walimah unjukan tirtawening tuwin bedah ingkung sajaipun sampun paripurna ing mriki pinangka kangge atur panyandroning dawuhipun risang temanten sarimbit mbok pilih wonten kirang tatas titising basa mbok pilih wonten galap kang sulipun anggen kula matur ingkang kirang nuju prana ing mriki kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksama mekaten ingkang saged kula aturaken nuwun kawula nuwun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ucapan terima kasih yang tengah berkenan menyaksikan dan mendoakan dalam satu rangkaian acara sakral yang berkenaan dengan acara temu temanten pernikahan beliau ada Mbak Tasya Dela Marlin Jessica dengan Mas Karel Sumayasa. Terima kasih buatnya Indang Make Up, terima kasih buat rekan fotokomu, terima kasih buatnya vendor-vendor yang tengah berkenan melaksanakan tugas panjenengan yang berkenaan dengan acara-acara sakral temu temanten. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, setelah kita menyaksikan dalam acara temu temanten, nantinya dilanjutkan dalam acara foto bersama. Dipersilakan untuk keluarga besar tuan rumah, keluarga besar besan, konco manten bolo manten, sahabat-sahabat kedua mempelai, bapak dan ibu dewan guru yang seprofesi dengan kedua mempelai, nanti sekiranya bisa ikut andil demi untuk menciptakan momen terindah dengan kedua mempelai. Untuk segera berlangsung undangan, kami mewakili tuan rumah untuk bisa segera berlangsung undangan menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan panitia. Sambil duduk santai dan sambil menikmati hidangan, Bapak Ibu bakalan kami manjain melalui performa rekan-rekan panggungnya Transnada. Widi Oktaviana. Ini terbantu Mas Budi dan ibu-ibu guru, Bu Eka serombongan semuanya yang cantik-cantik dan gemoy-gemoy Jan. Tidak usah ragu-ragu, dipersilakan langsung bisa menuju ke meja prasmanan. Nikmati apapun yang sudah dipersiapkan dari teman-teman panitia. Untuk Widi Oktaviana, Transnada Indonesia.
terima kasih Mbah Dar. Ini balik lagi bareng Tasada ke season yang kedua ya Mbah. Ada tembang request Mbah Dar. Bos gak bisa ngomong. Sementara belum ada, kita hadirkan dulu lagu Pilihan Mbah. Lagu dari kita. Oke. Kasih tembang apa ini Mbah enaknya Mbah? Biar sama-sama tahu, karena tamu-tamu kehormatan ini bukan hanya dari satu kelompok Jawa, Batak dan lain sebagainya. Biar sama-sama tahu, dangdut kita kasih. Oke. Yo, kasih Buyu Jantan. Lagu Jambi gue. Bukan. Lagu Yu. Lagu awak. Lagu. Awak.